Allah, ya Allah. Oleh hadirin yang mulia, pelayan yang saleh, ila hadrat Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shirotol mustaqim. Shirotol ladzina an'amta 'alaihim wa ladzina an'amta 'alaihim wa ladzina. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Rawaina an Abi Humaidin aw Abi Usaidin radhiyallahu anhuma. Rawaina ngriwayatake sapa ingsun an Abi Humaidin saking Abi Humaid au Abi Usaidin utawa Abi Usaid radhiyallahu anhu muga-muga ngaturake bendu aibadallahu sukhtah sapa Allah Gusti Allah anhuma saking Abi Humaid lan Abi Usaid. Qala dawu sapa Abi Humaid qala utawa nggih Abi Usaid qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza dakhala nalikane dimaknani ngeten iki kenging nalikane arep melbu berarti maca donga mlebet masjid niku saderenge nggih. Nah, cuma wonten sing wastani mboten kedah harus. Qala al-abi hadza tarqib la yata'ayyanu. Adan. Fihi ayyakuna takdir idza arada ahadukum ayyadkhula. Adan. Bal adh-dhahir hamlu ala dhahirihi wa annahu yaqulu ba'da dhuhur. Terus sing kathah nggih ba'da dhuhur. Ngoten. Wonten malih wa mislu fil khirzi wa yu'ayidu qaulul musyrifuna ba'da anqala yustahabu ayyakul a'udzu billah tsumma yaqulu bismillah wa yuqaddimu rijlahu al-yumna. Fa dhahiru anna dzikra ya'ti bi qabla dhuhur inda iradati. Di koblat duhul nih, singkatan yang koblat duhul. Wonten lakin qadhiyatu kalamil musannif wa ghairi ayyakula dhalika indat duhul labak dahu. Jadi sak dereng nih, singkatan sak dereng nih. Jadi idha dakhola nalikan nih. Ini dakhola nih kula filmati kan wus. Wus nih. Jadi dereng ini, sak dereng ini melbet. Iza aroda ad-duhula. Terus ini surat Al-Ma'idah ayat 6 ini. Iza kumtum ila sholati, ay iza arotumul qiyamah. Nah ini kan ini ngarepake ngadek. Buatan ini ngadek sewudhu. Ngarep no nga. Ngadek baru wudhu. Sak dereng ngarep. Sak dereng ngarep. Nah ini kan ini ngarepake ngadek sholat ini wudhu. Idza dakhalana kan mlebu sapa ahadukum utawa idza dakhalana kan arep mlebu sapa ahadukum al masjid ing masjid al yusallim mongko becik uluk salam sapa ahad ala nabi ing atase kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam summal yaqul uluk salam kanjeng nabi assalamu alayka ya rasulullah assalamu alayka ya habiballah macam-macam nggih. Ini berarti berarti ziarah nang makbarah Rasul ini lah ngoten ya. Sumal yakul mongko becik ngucapo sapa ahad. Allahumma iftah li abwaab rahmatik. Allahumma ya Allah iftah mugi buka sapa Tuhan. Limarang ingsun abwaab rahmatika ing pira-pira pintu rahmat Tuhan.
Wa idza kharaja lanalikan metu sapa ahad falyakul ay minal masjid. Falyakul monggo becik ngucap sapa ahad Allahumma inni as'aluka min fadlik. Allahumma da Allah ini satu ningsun iku as'aluka nyuwun sapa sun ka ing Tuhan min fadlika saking anugerah Tuhan. Lha napa kok melbu kok abba rahmatik medal kok as'aluka min fadlik. Sebab tiang melbu masjid niku talibun lil akhirah, golek akhirat. Nih. Nah, tiang medal saka masjid niku nggih talibun lil ma'asyi fid dunya, golek penguripan dunya. Kados teng kene surat al-jumuah, fa idza qudiyatish shalatu fantashiru. Nah, ini wis mari salat Jumat ya gumlaro fantashiru fil ardi wa batahu mim fadlillah. Rawau ngriwayatake hadis sapa muslimun fi sahihi ing dalam kitab sahih Imam Muslim wa Abu Dawud wa Nasa'i wa Ibnu Hib wa Ibnu Majah wa ghairuhum lan liyane napa namanya Abu Dawud Nasa'i Ibnu Majah biasa nidak lan biro-biro sanad sahih hatin kang sahih. Walaisalan ora ono fi riwayati muslimin iku tetep indal meriwayati Imam Muslim apa fal yusallim dawuh fal yusallim ala nabi. Ini enggak cuma ngene riwayati Imam Muslim mboten wonten fal yusallime ngoten. Wa wa utawi fal yusallim iku fi riwayatil baqil indal meriwayati skerine pira-pira rawi yaiku rupane Abu Dawud, Nasa'i, Ibnu Majah lan liyane niku wonten fal yusallime. Zadana bayi sapa Ibnu Sunni. Wi riwayati ing dalam riwayat Ibnu Sunni, wa idza kharaja lanalikane metu sapa insan fal yusallim monggo becik ulu salam sapa insan ala nabi ing atase kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fal yakul lan becik ngucapo sapa insan Allahumma a'izni minasyaitonir rajim. Allahumma ya Allah a'izni mugi ngreksa sapa Tuhan ingsun minasyaitoni saking setan ar-rajimi. Wonten sing manani ar-rajim niku dibalangi watu. Niki ayo kula manani ar-rajim kang dibalangi watu. Ning kene tafsir lan hadis niku wonten penjelasan sarah-sarah hadis niku wonten sing al-matrudi an rahmatillah ditundung sangka rahmati Allah ar-rajim niku manane. Jadi ar-rajimi ay al-matrudi kang ditundung diusir diadohno min rahmatillah ar-rajim niku. Wonten sing manane kang dibalangi watu. Warwalan ngriwayatik hadis ziyadata ing iki tambahan sapa Ibnu Majah wa Ibnu Khuzaimah wa Abu Hatim Ibni Hibban bikasril ha fi sahihaihima ing dalam kitab sahih sahih lorone Ibnu Majah lan Ibnu Khuzaimah. Wa rawaina lan ngriwayatake sapa isun an Abdullah Ibni Amr Ibnil As anin Nabi saking kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu satune kanjeng Nabi kana ono sapa kanjeng Nabi widada khola nalikane mlebu sapa kanjeng Nabi al masjida ing masjid qala mongko ngendika sapa kanjeng Nabi a'udzu billahil azim wa biwajhil karim wa sultanihil qadim. Wonten riwayat baleni huruf jar wonten sing wa bi sultanihil qadim minasyaitonir rajim. A'udzu nirqsa sapa ingsun billahi kelawan Allah al-adimi kang agung wa biwajhi lan kelawan dzati Allah al-karimi kang mulya ai bidzatihi an-nafi' awil mukrim awil mukram kang dimulyani muk napa al-karim niku sing maknani loman wa sultani lan kratone Allah al-qadimi kang disik ay al-azia al-azaliyi al-makruni bin na'ti al-abadiyi kang dibarengi kelawan sifat abadi salawase
minas syaitani nyuwun lindung mutalake nggih. Nyuwun lindung minas syaitani saking setan ar-rajimi kang dibalangi watu wonten sing al-matrudi min rahmatillah min rahmatir rahim. Qala dawu sapa Abdillah ibni Amrin. Niki Abdillah bin Amrin ya. Qala dawu sapa Abdillah ibni Amrin. Fa iza qala nalikane ngucap sapa insan. Zalika ing mengkono-mengkono a'udzu billahil azim. Qala mongko ngucap sapa asyaitanu setan. Titik alih. Khufidho minni sa'irul yaum. Khufidho dijogo sapa insan minni saking ingsun saking pengeridu ingsun. Sa'irul yaumi ing dalem sekerine dina. Hadisun hasanun ay hadzal hadis hadisun hasanun rawahu Abu Dawud bi isnadin jayyidin lawan sanad kang bagus. Wa rawaina lan riwayatake sapa ing sunni kitab Ibnu Sunni an Anas radhiyallahu an. Ola dawu sapa Anas. Kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku idza dakhala nang kali mlebu sapa kanjeng Nabi al masjid ing masjid. Qala mongko ngendika sapa kanjeng Nabi bismillah ing lafadz bismillah Allahumma sholli ala Muhammadin bismillah kelawan nyebut asmane Allah artine nggih mlebu sapa ingsun kelawan nyebut asmane Allah Allahumma du Allah sholli mugi paring rahmat ta'dim sapa Tuhan ala Muhammadin ing atase kanjeng Nabi Muhammad. Lho kanjeng Nabi dhewe kok Allahumma sholli ala Muhammadin. Eten iki. Dados hikmahe niki. Dadi kaana hikmatau ba'da ta'lim lil ummah. Niki sing jelas nggih. At-ta'lim lil ummah. Mulang. Mulang dateng umate. Ya jare kon nek mlebu masjid ngucapo bismillah Allahumma sholli ala Muhammadin. Nah, di samping ngoten, ngoten nggih. Kaana hikmah tau ba'da ta'lim lil ummah annahu sallallahu alaihi wasallam kana yajibu alaihi al-imanu bi nafsihi. Jadi kanjeng Nabi ki ambak niku nggih wajib atas diri kanjeng Nabi iman lawan awak dhewe ne. Kama yajibu ala ghairihi kaya dene wajib iman atas liyane kanjeng Nabi. Fatolaba minu ta'ziman bis sholati minu alaiha kama tolab fatuliba minhu ta'ziman bis sholati minhu alaiha kama tuliba dhalika min ghairih wa fi hadza asyrafu manqobatin lahu sallallahu alaihi wasallam. Lah niki lho termasuk etika luweh mulya-mulya ini kebaikan. Mangkobah niku jamake manakib. Luweh mulya-mulya ini manakibe kanjeng Nabi. Napa? Kebaikan, etika, moral, morale kanjeng Nabi. Idil aslu fi ta'dhimin nafsi al-imtina. Mergo nggih, asal krana asal ngagungno awak, nggih. Al aslu fi ta'dhimin nafsi iku al imtina mboten angsal. Tapi kanjeng Nabi ngendikake di Allahumma sholli ala Muhammadin. Nggih. Fa hadzal mumtani fi haqqi ghairihi. Likauni yajuru ila mahdhurin min kibrin. Mergo napa ta'dhimun nafsi niku nek fi haqqi ghairi nek hak liyane kanjeng Nabi niku bisa menarik napa gumedhe nggih bisa menarik jaluk dilem jaluk dimulyakno ngoten lho nggih. Nah niku ngoten. Nah niki lho perhatiane napa
Kanjeng Nabi datang umat ini diulang ngoten. Atas Allahumma salli ala Muhammadin ngoten. Nah, hikmahe napa? Nah, hikmahe ba'da taklim lil ummah, ya sak badan ba'da taklim lil ummah, sak badane mulang umat niki disamping ngoten Kanjeng Nabi ini wajib atas diri Kanjeng Nabi iman dateng awake dhewe. Kaya dene napa namine liyane Kanjeng Nabi iman dateng wajib iman dateng Kanjeng Nabi sebab ngagungna awake niku mboten angsal. Fi haqqi ghairi no hak liyane Kanjeng Nabi mboten angsal. Angge narik dateng perkara sing dikuatirno. Nggih. Likauni ya juru ila mahdhurin min kibrin au nahwihi. La wa idza kharaja nabi metu sapa kanjeng nabi miyas sapa kanjeng nabi qala maka ketika sapa kanjeng nabi bismillah Allahumma shalli ala Muhammadin. Ajeng mangke terus di napa di kumpulno kali riwayat-riwayat liya. Allahumma ftah li abwaab rahmatik niku dikumpulno. Wa rawaina lan riwayatake sapa ingsun as-shalata ing maca shalawat ala nabi ing atase kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam inda dukhulil masjid ing dalem nalikane mlebu masjid wal khuruji lan metu minu saking masjid min riwayati ibnu umar saking riwayati ibnu umar aidan haliman wa rawaina lan riwayatake sapa ingsun fi kitab ibnu sunni an abdillah ibnu hasan ngeten-ngeten iki anu nggih urup kulino mawon. Kulo kulino ni, nek kulino tiang ni kulino, insya Allah jadi malaka, jadi nopo malaka, malaka ni sifat sing tu mancep, nih sifat sing tu mancep, koyok tiang ni tu ya, kadang boten nyawang tiang ni sinten, terus kulino innalillahi, kesandung boten titik ngaten mawon ya, innalillahi, nopo kemun, pun jadi kulino, gini nopo boten gini, nggih. Terus kuduk kulino ni tiang itu. Nah, ni kulino api, okay, okay. Kulino ni ngoten. Mulanya ni konsep Imam Ghazali datang apa? At-tarbiyah al-mubakirah ni tu. Atas tarbiyah pendidikan untuk anak-anak yang masih kecil ni tu. Uwida al-khairah. Dibiasakno apa? Api, ngoten. Dibiasakno api. Tapi nek diumbar kaya diumbare Bahaim ngoten iki kaya diumbare Raja Kaya ya wis ngoten. Terus anu kulino kulino terus kebiasaan wis akhirnya dadi sifat malaka dadi sifat sing mancep ngoten nanggone pribadine tiyang niku wae. Terus mamane kok badhe mangan wis kulino bismillah. Ya bismillah. Ya kala-kala lali ini menungso. Tapi kok tengah-tengah kadang ngiling lho. Ya aku mau terus bismillah. Padahal ngene nek ngene napa anjurane niku lak bismillah awwalahu wa akhirahu. Woro-woro kulinane mawon kok. Nggih, woro kulinane. Nah, kaya mlebu masjid, mlebu masjid itu ampun rutinitas nih. Atus napa namine padhe dilem ya sedo ya sih rutinitas niku. Ya cuma kaopenan apa mboten ngoten mau. Atus padhe dahar, padhe nginum. Wa rawaina lan ngriwayatake sapa ing sapa kita Abi Ibnu Sunni, an Abdullah Ibnu Hasan an ummihi saking ibuke Abdullah Ibnu Hasan. An Khuzai an jaddatihi saking bae Mbah Wadon, Mbah Wadone Abdullah. Yo atus niku nggih tandurane swarga niku napa namine thayyibat apa bagus lebune ngoten. Niku napa nika? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Niku nggih. Nek kulino diwaca nggih. Diwaca. Arepe tilem diwaca, diwaca.
Wong enteng atus. Cuma ngene kok lho kulinane mboten. Nggih. Qala ngendika sapa jaddatihi. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Ngoten iki pun kata sing apal. Sing kulinane mboten. Karena ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku dadah kholan alikan mlebu sapa kae Nabi al-Masjid ing masjid. Hamida mongko muji sapa kanjeng Nabi Allah taala ing Gusti Allah taala wa sammalan maca bismillah sapa kanjeng Nabi lha kok muji nggih nggih diparingi kalian Gusti Allah saged napa namine nglampahi ibadah ini mlebu masjid ibadah itikaf mohon ibadah mangke tahiyatul masjid mohon nggih ya wis panjenengane masjid dibangun damel ngoten memang. Wa sammalan maca bismillah sapa kanjeng Nabi. Wa qala ngendika sapa kanjeng Nabi, Allahumma ighfirli waftah li abwaab rahmatik. Allahumma ya Allah ighfir mugi ngapura sapa Tuhan limarang ingsun. Kok ngapura. Nggih. Waftah lan buka sapa Tuhan limarang ingsun abwaab rahmatik. Ing piro-piro pintune rahmat Tuhan. Nah, dene Kanjeng Nabi kok nyuwun istighfar njaluk sepura niku termasuk nggih famin adai haqqi rububiyah nggih. Nekani hak rububiyah. Hak sing bangsa kepangeranan wal qiyami bi ausofil ubudiyah. Jumenengi kelawan sifat-sifat sing bangsa hamba. Ngoten nggih. Boten sekolah njaluk dus njaluk sepurae mergo napa? Mergo dosa boten. Ayo Nabi boten. Ayo maksum direksa. Nggih niku mimbabi napa namine hasanatul abror sayiatul muqarrab. Muqarrabin. Dadi mimbabi hasanatul abror mimbabi hasanatil abror sayyatil muqarrabin wa idza kharaja lho kanjeng Nabi kan masyhur hadis niku nggih ngantos salat ngantos sikile abot ditangisi oleh garwa-garwane Siti Aisyah ditangisi sahabat jawab nggih afala aku nu abdan syakura ngoten nggih. Lawa idza kharaja lan alikani metu sapa kanjeng Nabi qala mongkon dika sapa kanjeng Nabi misla dalika ing sepadane mengkono-mengkono Allahumma firli waftahli wa qala lan dika sapa kanjeng Nabi Allahumma ftahli abwaaba fadlik Allahumma ya Allah iftah mugi buka sapa Tuhan limana ingsun abwaaba fadlik ing pira-pira pintune anugerah Tuhan. Warawaina lan ngetake sapa ing sun fi dalam kitab Ibnu Sini. Nabi Umamah radhiyallahu anhu anin nabi, kang Nabi sallallahu alaihi wasallam kala ing dika sapa kae nabi, kok tibulan baleni, cek mancep. Inna hadakum satuni sira salah siji ni sira kabeh iku idza rada. Nalikane mengarepake sapa had ayah rujain to metu sapa had minal masjid saking masjid. Tada'at mongko tarik-tarian saling narik apa junudu iblis piro-piro bolone iblis wa ajlabat lan narik sapa junudu iblis wa jitama'at lan kumpul apa junudu iblis. Jadi ini awak salah siji awakmu ngarepno metu masjid iku tarik-tarian jojo-jowan jojoan ta ya tarik-tarian ayo rene kama tajtami ukaya oleh kumpul apa nahlu tawon ala ya subiha ing atase ratune annahlu kaya dene tawon ngrubung ratune la fa iza qoma nalikane ngarepake subahadukum ajare kanjeng Nabi ngoten. Wah, wis dirubung karo setan. Karo iblis iki wis arepe metu masjid. Ah, mulane wis dikongkon napa? Njaluk ndonga, njaluk reksa sangko iblis lan balane iblis.
Qoma faiza qoma nalikane ngadeg subahat hukum salah siji kabeh ala babil masjidi ing atase lawang masjid. Atase lawang masjid paliakul mongko becik ngucapo sapa ahad Allahumma inni a'udzu bika min iblis wa junudih. Allahumma ya Allah a'udzu nyunuk sesobisen bika kelawan tuan min iblis saking iblis wa junudih lan pira-pira balane iblis. Baina mongko satemene ahad iku idza qala hanal kan ngucap sapa ahad ha ing Allahumma inni a'udzu bika min iblis wa junudih lam yadurruhu mongko orang bahayai apa iblis. Orang melarati apa iblis ing ahad. Al yaksubu tawi maknane yaksub iku zakarun nahli lanangane tawon. Wakilan dikatakan amiruha ratune, amir ratu rojo, ratune nahl. Babu ma yakulu fil masjid. Babu ma utawi kiku bab nerangake perkara. Yakuluhu kang ucap sapa insan ing ma fil masjidi ing dalem masjid. Yustahabu disunatake apa al iksaru ngakeh-ngakeh-ngakeh fi ing dalem masjid. Min dzikrillahi saking dzikir Allah Ta'ala halimul Allah. Min dzikrillahi saking eling Allah Ta'ala halimuhulur Allah. Bit tasbihi kelawan moco tasbih. Wat tahlili aibi qawli subhanallah. Wat tahlili lan tahlil aibi qawli la ilaha illallah. Wat tahmidi lan tahmid aibi qawli Allahu akbar wat alhamdulillah. Wat takbir lan takbir aibi qawli Allahu akbar. Wa ghairiha lan liyane tasbih tahmid tahlil tahmid takbir minal azkari saking piro-piro zikir. Nah, termasuk napa maca Quran. Nih. Maca Quran itu termasuk zikir. Di tasbih. Nggih termasuk wa takdis orang ngene nyucike Allah. Wa yustahab bulan disunatake apa al iksaru ngakeh-ngakeh-ngake min qiraatil qur'ani saking maca al-Qur'an. Wa minal mustahab bilan iku setengah saking kang disunatake fihi ing dalem masjid. Di antara disunatkan malih tenggele jerone masjid qiraatu hadisi rasulillahi utawi maca hadisi rasul sallallahu alaihi wasallam. Tapi hadis yang masyhur nggih. Mboten mboten hadis itu dhaif mboten. Wa ilmil fiqhi lan ilmu fiqih. Wasairil ulumi lan sekerine pira-pira ilmu asyariyati kang bungso syara ini agama nggih. Ad-din asyaru al-millah niku maknane padha hampir padha. Nah termasuk angsal malih wala baksa bil wa'di bil masajid fil masajid mboten bahaya mituturi. Nah mau idoh ngene jerone masjid mboten apa-apa. Qala dawu sapa Allah taala Gusti Allah taala. Tapi ngeten iki anu. Nek menawi wonten tiyang salat harus napa? Mengutamakan tiyang salat. Mboten. Utamakan sebab nggih. Nggih niku ujian utamanya damel sholat nih. Terus mengutamakan ilmu anawa sol tiang sholat. Qala dawu sapa Allah taala Gusti Allah taala
fi buyutin adzinallahu an turfa'a wa yuzkaru fiya ismu yusabbihu lahu fiya bil ghudwi wal ashali rijal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dzikrillah an dzikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar liyajziyahumullahu ahsana ma 'amilu wa yaziduhum min fadlihi wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Fi buyutin ing dalem pira-pira masjid. Buyutin iki ala al-Imam Al-Wahidi fi tafsir Al-Wasit yakni al-masajid. Masjid. Fi buyutin ing dalem pira-pira masjid adzina ngizini. Utawa nggih, ai amarallahu an tubna. Gusti Allah perintah bangun. Amarallahu an tabna ya. Gusti Allah perintah bangun. Anturfa'i yanto diluhurake fi buyutin ing dalem pira-pira masjid adina ngidini. Sapa Allah Gusti Allah anturfa'a. Yen to diluhurake apa buyut ai birafiha al murad birafiha binauha ngoten nggih. Dados sing dimaksud luhurna niku bangun. Bangun. Kaqoulihi ta'ala wa idh yarfa'u ibrahimul qawa'ida minal baiti ya, kata Nabi Ibrahim sing bangun Ka'bah pondasi wa yuzkaru lan disebut fiha ing dalem buyut apa ismuhu asmane Allah yusabbihu maca tasbih lahu marang Allah fiha ing dalem buyut bil ghuduwi ing dalem esuk wal asoli lan suri sapa rijalun pira-pira wong lanang al ayata nerusake sapa sira ing ayat ae al ikra al ayata terusane ayat ngene kuwi sing kula waca la tulhihim tijaratun ora nungkulake ing rijal apa tijaratun dagang wala bai'un lan ora adol antikrillahi ados sangka zikir marang Allah wa iqamis shalah wa ita'iz zakah ya khafuna yauman tataqallabu fihi alqulub wal absar liyajziyahumullahu ahsana ma amilu wa yazidu min fadlih wallahu yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab. Ngene mriku wonten mboten. Mboten mboten. Mboten ngene anu. Kitab-kitab sing biasa ne. Mboten mboten. Ning sare nggih mboten mboten. Ha kok meneh wonten tulisane mboten. Wa qala tawassab Allah ta'ala wa may yu'azzim sya'airallahi fa innaha min taqwal qulub wa man utaisaban wa yu'azzim ngagungake sapa man sya'airallahi ing pira-pira tetengere Allah termasuk masjid sya'airillah niku masjid termasuk Ka'bah tanah Arafah tanah Mina niku termasuk sya'airillah fa inna mongko saktemene sya'airillah iku min taqwal qulubi setengah saking wedine pira-pira ati maqalan dawu subhanahu Allah taala wa may yu'azzim hurumatillahi fa huwa khairul lahu 'inda rabbih wa man taisabani wa yu'azzim iku ngagungake sapa man hurumatillahi
ing piro-piro kamulyanane Allah, kemuliaane Allah. Al-khurmah niku malayahilu intihakuhu, iku perkara sing boten kena dirusak. Malayahilu intihakuhu. Waqala az-zujaj al-khurmah ma wajaba al-qiyamu bihi, iku perkara sing wajib dijumenengi, niku khurumat. Fahuwa mongko utawi ta'dim, iki mboten kena dirusak kados nggih masjid barang ngoten niku. Wa qala Ibnu Zaid al murad bil khurmat fil ayah al baitul haram wasyahrul haram wal masjidul haram wal ihram yadullu hadza qalu wal khurmatu qisas. Fawa mengkau tai ta'dim iku khairun, luwih bagus lau ketiman inda robi indalem sandinge pengerane man. Warawain alan ngeriwayatake sawaisun an Buraidata radhiyallahu anhu qala dawu sapa Buraidah qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innama buniyat al masajidu lima buniyat lahu. Innama buniyat pestine dibangun opal masajidu biro-biro masjid lima krono ibadah. Barang niku ibadah maksudnya. Rupane nopo nggih? Wonten zikrullah, qiraatul Quran, wis pokoke sedaya amalul birri. Nggih. Ora kena masjid diu karaokean. Karaokean. Masjid diu karaokean. Innama buniyat mestine dibangun opal masjid itu lima krono ibadah, krono kanggo ibadah. Buniyat kang dibangun opo masjid lahu krono arema. Rawahu ngriwayatake hadis apa muslimun fi sahihihi ing dalam kitab sahih Imam Muslim. Wa Anas radhiyallahu anhu diriwayatake saking Anas radhiyallahu anhu anna Rasulullah saktemene Rasul sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sapa kae Nabi lil arabi marang wong desa arabi mboten ngerti alladzi kang bala kang nguyuh sapa arabi fil masjid dalam masjid suci dina wonten niku tiyang arabi niku arurus ngoyo ngadeg nanggone napa nanggone jerone masjid lajeng terus para sahabat itu sampe sahabat Umar wis wis kira-kira ya pedange ngono wis di diunus ngoten we arepe napa arepe diajar arepe disiksa arepe diajar. Nah terus Kanjeng Nabi ngendika ojo ojo jarno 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 jarno. Nah ngoten lho kula niki tiyang napa sing diarani wong cerdas lho ngoten niki cerdas. Terus tiyang niku gak kudu pinter tok, pinter iya tapi kudu cerdas. Pinter kali cerdas ade. Cerdas niku nek akale dawa. Dadi cerdas. Nah kan Nabi niki ngoten. Arpe digurak kali, arpe disiksa, arpe diajar kali sahabat. Kali sahabat-sahabat lihat, ya, jarno. Sebab ngeten, kan Nabi berpikirin ngeten. Nalikane nguyu, terus diuber, lho kan lho itu parane. Wong ini jelas nopo. Melayu, lah ini Melayu kan nopo. Akhirnya kecer najis doyo. Ngeten lho kaya. Nah kan Nabi maklum dia enggak robi, dia enggak robi nggih pun. Wong desa keso-keso. Terkadang bangsa ngono-ngono gak ngerti soal anger. Napa namine ngadeg nguyuh nang ngene jero ne masjid ngono.
Nah akhirnya jarno. Akhirnya disucikan ini. Sekarang Nabi ngentikaken inna hadil masajida la tasluhu li syai'in min hadal bauli. Wong desa apa ta. Ya. Ya masjid itu gak patut tinggal ngoyo iku. Sesuk meneh aja ya. Wis dadi ilmu. Nggih dadi ilmu. Ya memang mboten ngerti, ngerti mboten. Mulane sebute Arabi. Arabi niku sakinul badiyah. Wong sing manggon nang ngone alas. Lho jenenge wong yang manggon alas lho. Waduh sengko ulama ya ora ngerti kadang ya. Cara hukum itu kata sih buat ngertos. Nah, ini teko teng Madinah ini untung-untungan. Kadang nyeluk kanjeng Nabi, eh Muhammad, lu kau termaun. Kadek ya Rasulullah lu kau, eh Muhammad lu kau ten. Wong deso. Macam nyeluk guru nih kan di koko kata lu. Nah deso, wong deso. Inna hadil masajidah satu naiki piro-piro masjid ikulah tasluhu. Ora patut opo hadil masajid li syai'in marang sesuatu min hadal bauli saking iki nguyo. Ada nge? Apa nge? Nge apa namanya kajeng Nabi ini nge? Nge laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihim anitum harisun alaikum bil mukminin raufur rahim. Dadi memaklumi, oh iki wong gak ngerti. Oh iki wong. Lha ngoten niku. Aja Nabi ku saged anu membaca yang oh iki gak ngerti, gak ngerti. Lha ngoten. Tapi akhirnya wis diwenehi napa ilmu. Walal qadari. Lah terus cuma ngeten ya. Zaman sahabat biyen diwenehi ilmu digugu kan Nabi. Saniki dikandani niku menewane dibaleni. Oke. Ini mana di balai ini? Zaman kahwin ibu, di kandani bisa ngatain mau lo, pun tinggu. Saiki di kandani bola balik atau gitu. Yang banyak ni yang saya utang atas ini, utang polo, papa tak, utang polo bil tiga dah, tahun. Walal qadarulan ora kotoran, reket. Aima yustakdaru walau tohiron senajan suci kaya kalbusok idu ini kok gigoni jember gigokno tapi suci wal mukhot lan apa umbel ini kok nggih suci tapi gigoni nah iku mboten kenging. Lah wonten tata carane. Mboten ngoten nggih. Didokno nang kene kucing sorban utawa kucing klambi. Mboten harus diucek-ucek ngoten. Ora terus napa namine didokno namane jerone masjid mboten. Mboten kene. Amulane sing nate kula critakno nika. Napa namine Yazid al-Bustami ya. Lah niku. Rungu kesohoro no wali lho ngoten. Mari ngono penasaran, kepengin ketemu. Mari ngono njero masjid dinteni nok njero. Bareng arepe metu dadanan napa? Idu nok njerone masjid. Jare Yazid al-Bustami, wah dudu wali ku. Mereka nggih mboten napa nglampahi napa ingkang didhawuhaken Kanjeng Nabi. Innama hiya bistine utai masajid iku li zikrillah krana kanggo zikir marang Allah taala wa qiraatil qur'ani lan maca qur'an au kama qala utawa kaya aling ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rawau ngriwayatkan hadis sapa Muslim Imam Muslim fi sahihi. Ini dalam kitab Sahih Imam Muslim. Au kama qala Rasulullah niku angsal niku nggih. Ya saya tiang-tiang ngono. Tiang. Qala ngendika Rasulullah. Harus hadis disebut au kama qol. Au kama qol ai kama qala Rasulullah maksudnya. Faslun utawi iki ku fasal siji wayam bagilan sayukjo.
lil jalisi kedua wong kang lungguh fil masjid ing dalem masjid opo ayyan wiya yento niat sopo al jalis niat al iktikafa ing iktikaf. Nah niki qolal musannif fit tibyan wa hadzal adabu yambaghi ayyataniya bihi, seharusnya di teman-teman ni ayuk tanah, ayuk tanah bihi di teman-teman ni wa yusha'a dzikruhu lan dimasyurake sesebutane dikandak-kandak no wa yu'arifu shighar wal awam fa innahu mimma yufalu anhu, mergo ni kathah tiyang lali ati mlebu masjid lungo nawaitul iktikaf sunnatal lilat cek ana ganjaran iki ngoten nggih ya ana ganjaran iki. Ah niki se imam apa Imam Nawawi ya adab tata krama ini seharusnya ditemeni, seharusnya ditemeni wa yusha'a dzikruhu lan dimasyurake sesebutane lan wong bocah cili, wong awam ini diulang napa namine diwenehi weruh fa innahu mimma yufalu anhu, mergo iki termasuk perkara sing sering wong lali utawa dilaleni dilaleni fa innahu mongko sak temene iktikaf iku yasihu iku sah apa iktikaf indana ing dalem mungguh kita walau lam yamkus senajan ora meneng sapa jalis nggih utawa muktakif kene illalah dotan kejaba sedelok sajang meneng sedelok tok nawaitul itiqa wasallatalillah ini oleh ganjaran. Bal qala balik ngendika sapa ba'du ashabina malahan nggih aiza idatan ala qadri tumakninah, tambah kadar tumakninah ya lebih dari tumakninah kedik ngoten mawon. Lah kadar tumakninah niku napa? Maca subhanallah. Jadi tiyang pamane salat iku nggih. Mantun rukuk. Lah rukuk niku wonten tumakninah. Lah niku tumakninah sak pira suwene tumakninah? Kadar subhanallah. Tumakninah niku meneng sak badane obah. Nah niku napa? Tumakninah. Dadi meneng sak badane obah. Dadi umamane tiyang rukuk ya, rukuk. Lah, mari obah meneng. Nah, meneng niku jenenge tumakninah. Lah kadar tumakninah nek sing tiyang salat niku maca subhanallah tok niku mbon jarane tumakninah. Nah, berarti nggih zaidatan ala qadri tumakninah niku kan. Berarti kan ya lungguh diluk lungguh. Awa itu litika kan jurune ati terus ngadeg metu ngaten nggih. Ngianu. Aran wonten niku pamane kok metu terus mlebu maneh, metu mlebu maneh niat niku nggih saken mboten napa-napa. Utawa metu terus mlebu tahiyatul masjid, metu mlebu tahiyatul masjid ya. Eh mamane pengin golek ganjaran tahiyatul masjid sing akeh Masjidil Haram ngono metu mlebu maneh tahiyatul masjid metu mustaqiman ngoten. Wala yakfi aqallu ma yakfi. Jadi ora cukup luwe siti-sitike perkara sing nyukupi. Zaidatan ala qadri tumakniyah kurang sanga niku mboten cukup. Ngoten. Kamu jarodil ubur kaya murnine liwat. Liwat. Nah, mamane kaya mriku nyabrang. Lah mboten niku terus mboten kenging. Li anakulan minha la yusama iktikafan. Mergo niku mboten diarani napa? Iktikaf. Iktikaf niku meneng. Nggih. Lah menenge niku napa? Zaidatan ala qadrit tumakninah walau lahdatan niku. Nah.
Balqala balik ngendika sahabat ashabina ya sikhusah apa iktikafu man iktikafe wong takhala kang mlebu sapa man al masjid ing masjid maron halim laku lho cuma niki batu ashabina wonten sing mastani ngoten walam yamkus lan ora meneng sapa man dadi mlebu mlaku mboten kanek meneng terus ngerentek lan jurune ati nawaitul itikafa niku angsal ganjaran itikaf bayam bagi mongko sayujulil mari bagi wong kang liwat aidon halimane lho niki penting iki bab itikaf nang ngone akhir 10 lan Ramadan niku wonten hadis ini niku ganjarane padha karo haji pindho umroh pindho itikaf nang ngone akhir napa 10 akhir bulan Ramadan ngono nggih nempun 10 akhir bulan Ramadan niku teng Mekah Madinah niku masyaallah gak ono nggon salat niku ngene masjid niku ngene gletak tilem sedoyo ya men ten ngene gletak tilem jejer-jejer nang tiang sali ngoten niku lho sing aranane bangkelan niku pun iringane ngoten niku umpamane wong poso ngene poso nggih makane ane salat niku pun dempetan pun ngadeg terus salat mriku wis ngene mriku tilem-tileme lebet mriku niku ngoten niku terus itikaf niku istilahe kan napa namine umroh itikaf pun 10 akhir bulan Ramadan oh ngaten mboten wong Indonesia arang-arang ngene wong Indonesia ya bali nang ngene penginapane wong kados wong Pakistan India yang iko niku masjidnya ini ya mental iku wis gletak tilem sedaya wajane traweh sampai jam 3 bengi lha niku guys mari subuh ya padha gletak kabeh men wis pula akhir lan Ramadan ya ini penting ya penting niat itu penting. Fayam bagi moko saikjalil mari bagi wong kang liwat aidon opayan biayen to niat sapa almar al-itikafa ing itikaf litahsula supaya hasil opo fadilatuhu fadilae itikaf inda hadzal qaili mungguwe iki wong kang berpendapat yaiku bantu ashabina wal afdalu utai kang luwe utama iku yakifa yen to ngadeg sapa man lahdatan ing dalem zaman sedelo sumaya muro mongko nuli lewat sapa man wayam bagilan sayukjo lil jalisi keduwe wong kang lungguh bi indal masjid opa ya muro yen perintah sapa jalis bima kelawan barang ya rohu kang ningali sapa jalis ing ma perintah minal marufi saking perkara kang bagus perkara kang kinaweruan bagusi kados amar ma'ruf nahi mungkar tengene tengene napa masjid iki contoh ngeten. Kula panjenengan pamane kagungan ilmu tata carane salat. Contoh mawon nggih, pamane ana wong sujud kok sikile gak mancat. Mboten jejeg. Nggih. Salat disawah. Lha ngoten nggih. Lha ngoten niku. Mane mantun salat dielingno tiyang niku diulang. Niku termasuk amar ma'ruf nahi mungkar. Nggih, saged paham ngoten nggih. Malah nih fatul mu'in itu wajib nih, ngeling nawang itu wajib ngeten nih, wajib ngeten. Nggih. Napa? Oh. Mboten niku sunah to. Cuma nggih, napa sunah niku napa namine ngadeg niku kodrosibrin kadar sakilan. Anu niku lho, napa antara jarak sikil kali sikil niku lho. Lah bali-bali male ngoten niku lino mawon. Niku lino ngoten niku wis gak ate arepe salat nang diukur dhisik dikilane. Mboten wis iso pas ngoten lho. Iso pas.
iso pas. Jadi ngadeg iki ngadeg bener. Cuma nggih ngadeg iki jejeg niku. Ngadeg jejeg. Tapi ngadeg jejeg iki jejeg tiyang niku ngoten. Lah nek umpamane kok ngadeg jejege wong bungkuk kaya ngene ku ya ngene ku jenenge ngadeg jejege wong bungkuk ngoten lho nggih utawa ana wong gegere lara ngoten lho nggih ngadeg iku ngadeg jejeg bi ayan sibadhah rohu niku ngadegna wong gegere ngoten tapi nisbate wong waras dan nisbate wong sing bungkuk kok napa ngadege niku miring ya ngene ku mbe wong iku ya jenenge wis ngadeg jejeg, nah, wong bungkuk itu kan dipaksa ngadeg jejeg ini yo, protol kabelane. Aten, wong ngadeg jejeg. Urusan apa ngadeg ini ku, kodra sibrin ini ku, kadar sakilat gonggange ini ku, ini ku anu ini ku, sunah ini ku. Terus kita nembangan ini ngali kados sholat masjid, itikaf, pokoknya wong, utawa wong rame-rame, utawa wong apa, lho ngaten nggih. Utawa ana wong napa namine nggih tilem wong meset nang masjid terus kok madhep napa sarunge niku didhepno kiblat lha ngoten saged dielingno saged dielingno madhep Ka'bah mamane kok sikile dadi sikile pun teng kilen lha wonten sikile pun teng kilen ngoten lha termasuk nggih ngiling no, amar ma'ruf nahi munkar. Lha mangke terus napa? Manfaate niku madhep napa? Kiblat. Bolongan dakare niku lho, bolongane. Bolongan niku madhep kiblat. Nek adabe ngoten. Nggih kathah, wis pun kathah. Rame-rame mboten angsal ngotori, mboten anu ro yo. Ya diling no ngoten. Bolak-balik ya perlu ya disneni diseltek kupinge. Jadi masjid iki kudu direksa. Wa yanha amma yarahu minal munkar wa hadza wa in kanal insan ma'muran bi fi ghairil masjid. Ya senajan amar ma'ruf niku mboten hanya napa di perintahno nek ngene napa nak gane jero masjid, nak luar masjid gitu tetap amar ma'ruf nahi mungkar. Tapi nak jero masjid luweh dikukuh nong. Kata ni, pun tak main terlalu lawan. Al-Fatihah. Mau dibelain masya Allah. Bismillah. Ya kalau dia kerja semua. Ya Allah, ya Allah, ya Rabbi, subhanallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdan wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidayna wa rahmaka ma rabbana shaghara wa li mashayikhina wa mashayikhina wa ustadina wa ustadina ya baina wa ummatina wa jaddatina wa jaddatina ولمن أحسن إلينا ولمن أحق علينا الجميع المسلمين والمسلمات الأحياء من الأموات ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين المتقين إماما اللهم إنا نسألك من خير ما سألك به نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون وأنت المستعان وعند البلاء ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين الفاتحة Thank you.